Thank you.
wan engko adi dosa kromindro lodo sosro kabo wawadra engko sawiji abu duwe dosa sepuluh kurwa karita pinter ugun sosro sehuta wano jagad sabo lewat gak eko sawiji mender mubung sosra seuga wono jangka sabto minto senadian mitra sejagat rancok ramun dito boten badi angsa kaping sabto merupakan negari kasongo eng pertiu kasongan eng akoso tak apit ing samudra dasar kata ingkan sami hanggono laras datang kadyo ing negari Ngastina Goro Ngastina negari ingkang ketingal gempah meripah tanpa turaharjo apa kangge nariya tandha kelawan berjuta wonten ing negara Kurajo para abang tani ingkang sami loro kesuka tegese wonten kang olah rumah budidaya ageng kalbu bumi sampe nopo bumi sampe rabuk-rabuk dendot lokan lawan alirane banyu tur gantos agung opo kantos nyawon saket pambangunan ingkang ageng agungan pamrejo kanthi sipate manungsa kang kekurangan sadyan lawan Moyo negari gajah Moyo ingkang sinebataken panjenenganira Sang Prabu Duryudana asmane Yonoto ing negari Ngastina panjenenganira Sang Prabu Duryudana ya sinebut sanggendari Sita Destra Rastra Putra ya Sangkuru Patri ya Sangkuru Hendra satunggaling Narendra ing daftar budi bawa leksana ambek ing aparo mentu tidak akan tosoi kodar rumah itu miring sesemua datang asuka mekar tanggulah datang apra jita marsu datang rai toko kromo ramil kinate sekatai kurang adam santoko nawing sang prabu satu galeng ratu engkang guno Angat dulu
dasar Sang Prabu tak atos tinggal gunane ya mulia tos nadang tindak ing adil manut tanah ing siasat tanah tos bau kapine menawi warga setono malapatan dono sakura kita mongga tanpa wijin tapi gak kodo no dendo soko bedo tetan anjiri dulu tak tukiro sangat prabu mari siwa kodo saya kato bayi kasrat lang-lang bah kono dasar kita pak korok bajeki monobat sepengat monobat tebal joko kololoro perawan sisi nasabi ngantin kondoro prabu ninggal lah dineos ringkang tangayur wonten ingkang yantara dinos nyoto maneka kepetang pepating praja ing Kendari ngasta sinebut bapa paman lan Sang Prabu Duryudana ingkang pinaringan asma Patih Arya Sumat ya Arya Sekuni ya Sagodara Desa jaga kuningan astane ngapuranda dogo tumake puspa kok kadya pandya palbi kraton sadha pangandikane Sang Prabu Agus kraton sewe kadus tambang lagi sopan atawis tamu dene wong kabur pusaka wesalane pangandikane Sang Prabu lah mereka mau kita putrani lo pati Arya Sumat Arya Sumpuni sasa kue ini negari kastino resi kuboyo no danyang druno mengkeng lo danyang druno kepeta mereka pandito ikan sabun rawuh yuning projo ikastino Dro koso sro asmane diwasanku para kulawu ingkang sami padhari tatonira abbe ingkang sami nyambut karya para kantor batik dan pangkatan batik dalem rindo kang yolen Madaraka ada nyata negari kastina petingal terto dasar yora harijo Yeah.
Namun pangestri pun engkang romo begawat Truno katapi dateng anak anggir Prabu Duryudana pun kasihan romo begawat hingga sabun kulapi kulapundi kula petakan wonten ing gloning jojo dato satel toyo nurjahyo romo begawat tak coba-coba hingga nak sumpun menawi kades bekatan romo begawat romo kanti sugeng rawi pun romo panubahan hingga romo janjang drono asal ibi pangestri pun anak anggir Prabu ngebater wonten aral satu kal menoponan pinatura harjo rai pun ingka romo begawat drono masukur manawi katus makatan romo begawat nakosok langsung anak anggir Prabu Duryudana apa ingin winatu kada harjan Lontasian Romo Begawan Hingkang putra asal Idi Bagas Kulipun Romo Panembahan Putra dalem iki datan wonten sami kala satunggal menapa Winatur harjo putra dalem Harjo syukur nawi kados mengaten ingkang romo nak midhanget aturipun anak anggir Prabu kang semanten kala wau kados siliran tirta wahyu sumindu nak raosipun panggalih kula dene menapa nak lantaran bakunipun manungsa gesang on ala pepadang Manungsa manungsa urip wonten alam bebrayan menika boten wonten malih namung kasugengan keslametan Pak. Lah menawi manungsa menika sampun kinayoman lan Gusti ingkang andharepi pasti. Manungsa niku kesinungan keslametan. Dayuh napa kemawon Pak saged kasubadan telek suranan nopo yang kasih hijau menopo yang kandil iyo menawih ini selamat dalam niko sabun wonten wah romo begawan menawih kados mekatur paduko lagri areh dalam sawatawis romo begawan Wadunya keda akan agaripun lelegahan ingkang putra Sumudyo wawang sabdo kawan Pawon ribun romo begawat roko sosro Ingkang dinamika sudi rawuh Wonten ing lebeting Pasinewakan agung Negari Ngastina Terus berkata engkau menyumanggaan Romo ingkang dados dawuh tanding kalipun anak anggir Prabu Ini enak estakun ingkang Romo jenadika Romo begawan Panjeneng Romo begawan Duraka Sasra Ini Romo begawan Duraka Dewa Paduka rawuh wonten ing lebete pasewakan agung Nagari Ngastina menapa inggih winatur harjo Putra katraton Sumet pangabekti kunjuk wonten sahadaping papada Rama Dewa jagat Sayang binetoro dewa iyo hatoro Nuntan siyana Ingkang romo asal Idi widaya tipun anak anggir Prabu Duryudana Ingkang romo ingin datang
wonten aral satunggal menapa pinatur harjo raipun ingkang rama kasep aslipun nggih ana anggen Prabu pun asian rama panembahan kadyan ingkang putra iki datang wonten sami kala satunggal menapa rama begawan lah syukur urai kados ngaten hingga rasipun panggalih ingkang rama begawan Duraka dewa Duraka Sasra nggih iki rama patur nyekecak aken anggenipun pinarak rama begawan iki nak boten irang-irang sekeca nak rawuhipun ingkang rama nggih jumanggaaken ingkang rama Bapak Aryo aduh kula awet dadek kula ra ketaten Bapak Datar Pati sejatosipun boten wonten Bapak Aryo ingkang saged ejung gumbala ingkang pinujur wonten padhangaken pamikir ingkang pinujur pertempat jawi Bapak Aryo Sumar ini Bapak Aryo Sekun saat kita ajak angropo obat potora harjane projo gemah ripai negari Bapak Aryo latri matur bawa datri kaputra putri yudono Bapak Aryo nopo sami Pantira harjo raipun aja papan Aryo Sekuni penuh duda malam yang serang mantri kayu ana dawuh dalam ana anggar Prabu namun ingkang papan katurake sungkem angabet kunjuk wonten sahadaping papodo nun sadikur dawuh kawulun tuh papan Aryo banyak papan datar pati ngaturake ngabet Datrengka putra Kronapi Pangetri mereka putra Katapi Bapak Aryo ini raksapun Kabundi Datosaken Jeji Padawur Dalam anak anggir Prabu Duryudana Kopo ingin atur Raharjo Bapak Aryo ingin Asal ibu
widayatipun ana anggir Prabu ingkang paman inggih dhateng wonten sabikala satunggal menapa pinantu raharjo ngiring kang paman syukur menawi kados mekaten paman Arya kajawi saking menika paman Gantar Pati Eka putra menika Sukudya kajengaken pitutuh dhateng panjang paman Arya Gantar Pati paman Arya sengkuning tap pelabeting pasinwakan agung negari Astina. Lah menika menapa paman Arya kuaturi matur anak anggir Prabu menawi anak anggir Prabu Suyudana pitanya bab kawontenipun lebeting pasinewatan rumaos kula kok benten lona kalih padatan ingkang sampun lumampah rikala semanten menawi wonten pakumpulan kados pekaten tak ketinggal bawerana pasinewatan kodok pencari busono pating lebiar pating lebur pindo puspito ingka anjirah wonten ing bagian ing taman lungko luna lajim menikah kok ketinggal cahyo ingkang surup ketinggal artis lebat ing pasinewakan ngastina dinten menika menapa nak ingkang dadosaken sabab ana anggir Prabu madhep kula kula waspada aku pinujeneng kadadening sela pinujeneng kadadening toya tinikang perwatakan boten kersa ngandika nak menapa ingkang dados dabang ing pagari nun sati kodawu kaulunu anggir Prabu ing astina anggir Prabu Duryudana oh paman Arya wonten kados kadosa paman Gantar Pati nata ingkang putra wonten ingkang kula manggalihaken paman Arya inggih
lajeng manggalihaken menapa anak anggir Prabu. Inggih paman Arya Katar pati ngengga tiduk rikala semanten. Ingkang putra menika ngengeti anggen kula anglampahi tapa Brata. Kula mlebet dhateng sangkar pamujan Sangkar Pamujya Brata. Kula menika ingkang putra pinuju Nendrasari wonten ing Sangkar Pamujya Brata kula wau kula kados kados mapiwang sinting jawata ingkang wening Baban Aryo. Oh gena lalajeng suatun menopo ingkang katampi anak anggir Prabu Duryudana Korawau ingkang Baban Kantar Pati. Kula menika saged jumeneng dados Nalendra, jumeneng dados Ratu Petung Turunan. Menawi kula saged pinengku saged anumurupi awontenaning sabta sejati mriku Baban Aryo. Sepindah kaping kalih la kula menawi sampun mangertosi papan dunungipun kawruh ingkang sinebataken sabta sejati kalawau kula bijak kacadhak swarga tungga sanga Baban Aryo. Wajen dados bumi Baban Aryo. Wonten bumi papan padunungipun ingkang saged madharaken kawruh sabta sejati kalawau. Aduh, aduh, nak ngapun tergen. Ageng alit ingkang Baban mriku, alit ngantos ageng diwasa, diteksih. Pidangan marwah tarto ingkang kados mengatur mriku nak kula. Boten asaken anyumurupi nak. Ingkang Baban boten saged dunungaken sinten ingkang saged kedunungan kawontenaning elmu utawi kawruh sabta sejati kalawau. Wah dos pundi Baban Aryo mbok menawi wakne gondel menika nak Rama Paduka Resi Kumbayana Dayang Durna nyumurupi nggih sinten ngertos poniki sesepuhe para Kurawa sesepuhe wong Astina kakang Gondel Sutrima Dayang Durna menika nak. Waduh mereka dos pengaten Baban Aryo kuaturi are sawatawis Paduka Baban Aryo. Inggih nak. Ngestokaken dawuh ingkang Baban nggih. Rama Rama Kumbayana Rama Dayang Durna. Kanca Bapa. Iya. Lole berkatil sabetuk butut iwaloh bejor monyor monyor oh belum aja bopo nak waktu wigatos menopo anak anggir Prabu nibari dateng ingkang Rama Dayang Durna ingkang Rama nopo boten anyumurupi kedadosan ingkang bosandang ingkang kula panggalih dinten menika Rama Begawan. Tak kula boten roh. Kula boten ngerti menapa nek ingkang kapanggalih anak anggir Prabu Duryudana. Mbok menawi kula menika saged bantu kesinten ngerti sinten weruh. Nah, inggih Rama Begawan. Sajatosipun ingkang putra Rikala semantara mriku minggah
datang ing sanggar pamujan sanggar pamujya Brata. Lah kula menika nglampahi sare ing riku ing jroning layap liyeping aluyuk wonten suwanten ingkang dumeling ingkang katapi dhateng ingkang putra putri Yudhana Rama. Suwanten menapa menika? Inggih sabda ingkang kula tapi kula saged jumeneng dados ratu, jumeneng dados Nalendra pitung turunan. Menawi kula saged napi piwejangan utawi kawruh ingkang sinebataken sabda sejati menika Rama Begawan. Lamrawi Rama Begawan ngretes wonten pundi papan padununganipun Rama Panembahan. Aja aja apa pun kuwatir nak pun kuwatos ingkang Rama menika pendhita ingkang jentus pinemune mateng naune ngertos sajroningipun winarah. Lajeng wonten pundi ingkang saged pendharaken kawontenaning bulan sewelas kawruh sabda sejati mriku. Inggih nak kula ngrodok lan pedhangu nak kula niki kagiyat panganan paleh lur paleh supe nak kula iki boten ngro kaliyan kula niki pendhita tulung awak menika. Hah, kaya apa dijuri? Wah, ditakoni teman-teman kok dondongane ucap mesti kaya ngono kuwi. Ana anggere Prabu Duryudana iku teman-teman nek rampa swara sing ditrima. Rampa sabda kang dumeling. Dondongane kok dijaluki tolong. Sumpah rumahnya kaya ngomong dodongan ini kok gak ngerti kakak dulu aja bopo hadi juni ojo gampang main do kalau ijun gampang sing main do sing lakon ini kaya-kaya ewoh berkewoh. Wah ya ampuh nek kaya ngomong lah menawi kados ngaten lah menika wonten tamu ingkang sampun mlebet dhateng ing pasinewatan negari Ngastina mbok menawi sawiku Begawan Duraka Sasra Duraka Dewa mbok menawi menika ngretos ingkang kaucapaken ana anggar Prabu Kalawau inggih sinten ngerti lho nak lur pasian papan Aryo Rama Rama Begawan Duraka Sasra Rama Paduka boten anyemrepi midhangetan menapa ingkang dados pangalih kula menika Rama Begawan. Toro Dewa ya Bathara Nur Pasiana saderengipun ana anggar Prabu matur dhateng ingkang Rama Begawan Duraka Sasra inggih karana Begawan Duraka Dewa kula sampun anyuwun pinuwun kula sampun mangertos nggih
menawi anak anggir Prabu Manggalia kekedatusan ingkang semanten kolau anak anggir Prabu saged dumeneng dados narendra pitung turunan saged paduka menika kakadang ingkang dhateng swarga Tundha Sanga menawi paduka saged mlampi kawruh ingkang sinebatan Sabta Sejati menika kapil nggih tanggung jawabipun ingkang rama Begawan Duraka Sasrana panging anak Prabu napa boten mangertos paduka dinten menika umyeke sagung para kawulane wonten jawine negari menawi tepis wiring negari Ngastina niki wonten satunggaling pawongan wonten satunggaling pandhita ingkang mumu wantung adhep perdhewaan wonten wewengkon negari Ngastina menika lan ingkang mbebayani wonten pandhita enten pawongan menungso adhep kapandhita mriku ingkang badhe damel risaipun negari Ngastina bilana langkung rumiyin bakawis paduka menika upaya kaweruh nampi kawontenaning inggih menika ilmu sabta sejati gambirna sing dadosaken resi niku wonten pawongan adat kapandhitan lebet wewengkon Ngastina ingkang langkung rumiyin niku mawon lagi bubaraken dibubaraken pendhita niku niku bakal ndamel rusuh ing wewengkon negari Ngastina mriki eto atiyawa Bapa Begawan Duraka Dewa namung ingkang putra nyobagaken menapa kadados dawuh ngatikanipun Bapa Begawan Duraka Dewa inggih Rama Begawan Duraka Sastra sakedhanipun kados pundi Rama menawi kados mekaten sakuning supados medal dhateng ing gawene pasebat ngatapaken sagung para kadang-kadang Kurawa lha menika ora supados dipun bongkar perdepokan kalawau sinten ingkang watuh damel reget damel rusuh wonten ing negari Ngastina menika ora pun kuatus mak ingkang Rama Begawan Duraka Dewa kula mlebet negari Ngastina menika kanthi rencang satunggaling kalendra satunggaling ratu ingkang sekti wandra guna ingkang diapangi dhateng ingkang Rama mlebet negari Ngastina ugi saged bantu dateng kawontenanipun negari Ngastina nggih. Sang Prabu Raja Dewa nggih. Menika kepethak saged panjenengan cuni pitulungan nggih bantu Ngastina. Lagi Allah mereka kados mekaten. Nyobagaken ingkang rep ingkang putra Raha Panembahan Bapak Arya nggih nak. Wonten wigatos menapa nimbali dhateng ingkang paman pun dhatar pati nggih Bapak Arya panjenengan kula atri medal dhateng padyane alun-alun supados netepaken kadang-kadang kula Krawa supados dinten menika bongkar perdepokan wan sipi pati dalma manungsa ingkang mawa atep adat apandhitan kawan
Sumada dipun bongkar dipun bubaraken lho. Inggih. Menawi kados ngaten karo menawa lumagaken menapa ingkang dados dawuh nganti kalipun anak anggar Prabu syukur bagi menawi ditung cronok dipiluk srana apik mitunggu manut dhateng ingkang papan nak menawi boten miturut perlu napa nak boten dipun pejahi pendhita kala wau nggih papan Arya ingkang atus satus kanthi waspada papan Arya. Kamu pangan ikan irosan Prabu Duryudana Patih Arya Sangkuni Madal Jawine Paseban Ngata Patu Sagung Para Putra Putra Kurawa. Oh,
Oh,